mata. Didelok niku nyenengno ati. Misalnya nyenengno ati niku pripun? Ketika dilihat itu dia tersenyum. Napa nek basane Magelang tersenyum napa? Jadi dia itu ketika dilihat kula ningali jenengan kok guyu, insya Allah jenengan ki ahli surga. Ya cuman ojo pamer untune bolong ngono. Betul, saya ngapunten nyuwun sewu, kadang-kadang kula jenengan ini lupa bahwa ahli surga itu ternyata sudah bisa dilihat ciri-cirinya. Satu, lisanun fasih, setiap yang keluar dari mulutnya adalah kebaikan. Wajhun malih, wajah dan ketemu karo tanggane guyung. Ketemu lah kok edan niku. Boten edan. Itu ahli surga. Jenengan nek kira-kira kalih wong edan ngono sing mlebu surga dhisik sapa? Wong edan. Makanya itulah kenapa kalau tinggali saking mriki sedaya ke wajah-wajah ahli surga kabeh. Mergade tersenyum terlukis di wajahnya. Muga-muga kula jenengan saged kempal tenggene swargane Gusti Allah. Amin amin Allahumma. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada pagi hari ini kula jenengan kumpul tanpa ada kekurangan suatu apapun. Ngoten nggih Bu nggih? Alhamdulillah. Nah, jenengan sudah pernah ketemu dengan saya atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca. Tadi depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibakingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Sholawat niki tok. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Khusus sholawat niki tok sing khusyuk, hikmat, fokus, kita tinggalkan seluruh aktivitas kita tidak sampai 5 menit, 2 sampai 3 menit saja. Niki rencana pengajiannya dilu napa suwe? Ngapunten, memangnya tradisi tenggane mriki nak pengajian jam 10 kados ngeten niki buyare memangnya jam pinten? Yo ndumble lambe kuyuyu. Alhamdulillah. Tapi niki insyaallah sampun kenal kali kula dereng. Sampun, alhamdulillah kenal teng pundi? Nggih, alhamdulillah. Berarti sampun kenal kali kula nggih. Ingkang dereng tepang-tepangaken dalam asma Mbak Umi. Dalam saking Surabaya. Khusyuk rumiyin, khidmat rumiyin titipan saking guru kula, ojo sampai sholawat niki ora kewaca, kecuali nek kula lali. Napa nek basa Magelang lali napa? Supen. Nah kesupen, kelalen, biasanya mboten kula waos, wong ancane menungso. Emangnya jenengan mboten tahu lali? Oh sering, wal insanu mahallul khata' wan nisyan. Menungso pancene panggene salah, panggene lali. Oh mane umur tambah tua tambah gampang lali. So duduk malai. Menungso niku lumrah nek ana laline, ana lupute, ana salahe. Nek tok yo jenenge malaikat. Ana menungso kok elek tok, jenenge duduk menungso setan. Makanya jenengan ojo titik ku mesti ono. Makanya gak ngapunten nyuwun sewu, jangan sampai kalau jenengan gampang menjustifikasi seseorang. Apa bosonya itu? Mengecap, kok mengecap? Ya pokoknya itulah. Apa ya bosonya? Mengcap kan ono Bu, wong ku senengane ngecap. Iki dosane akeh iki lah, mengarani lah. Pokoknya menganu. Wong awak dosa yo beda-beda. Jangan sampai kita menyalahkan dosa. Ampun ngoten nggih. Jenengan ningali, jenengan ngecap kaya ngono, ujiane jenengan ngelakoni kesalahan yang sama. Gara-gara seneng ngelokno wong liya. Nggih. Makane riyen hikmat rumiyin sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah
salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Moga Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa minhum ma bi ahlil bad ya Allah. Moga mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Pemane tak tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh, sugih iman, sugih ati, sugih pikiran, sugih sak sembarang kalir. Amin Allahumma. Pagi menika kula jenengan kempal tenggene mriki disuwuni donga kagem Ade Alfian leres nggih. Alifiandra. Larene teng pundi? Ucul, ya mboten napa-napa. Oh, pancene lare mboten napa-napa. Pancene arek lumrah nggih Bu nggih. Nggih. Beda maneh bapak-bapak. Ucul ya bahaya. Anak-anak ucul dolen ning ndi kan ngoten. Jadi begini Ibu-ibu sekalian, jenengan tahu tidak siapa yang pertama kali mendapatkan perintah khitan? Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Jadi perintah khitan pertama kali itu jatuh kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Saat niki metode khitan itu banyak sekali. Ono metode laser. Sak minggu sembuh, 3 hari sembuh, sehari sembuh. Wonten nggih Bu nggih? Metodenya macam-macam. Sakniki wis iso waras, sedina wis iso melayu. Zaman biyen Nabi Ibrahim alaihissalam ternyata Bu, ketika di khitan itu usianya bukan koyo arek-arek niki 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun, boten. Nabi Ibrahim dulu itu menerima perintah khitan ketika usianya 80 tahun. Lah kok guyon ngapa? Sopo muni alat bereng? Beda. Fisiknya Nabi Ibrahim kali fisiknya tiang sakniki niku beda. Nah fisiknya tiang sakniki, nah terus para tiang alim niku ngeten. Wong saiki niku cilik-cilik. Gak koyo wong zaman biyen. Lho jenengan semerep ta wong zaman biyen. Nabi Adam itu tingginya berapa? 60 dirok. 60 dirok niku rong cagak listrik.
Ukuran sandale piro? Itu tingginya Nabi Adam. Nah, Nabi Ibrahim niku rada endek, tapi yo sik sak mono-mono iku. Tapi nek awak sakniki kan cilik, tambah suwe tambah cilik, nggih napa mboten? Nggih. Paling tinggi normal itu paling nek wong wedok niku biasanya 155, 156, 157 ngoten nggih Bu nggih. Sakniki nek biyen Nabi Adam niku do wukur Nabi Ibrahim umur 80 nggih sik gagah, sik ganteng, awake nggih tasih sehat, gak ono basa alot ngono iku. Iku rombongan dimuni alot bener. Bayangkan usia 80 tahun Nabi Ibrahim diberikan perintah khitan. Dilakukan oleh Nabi Ibrahim. Dan kalau dulu tidak ada metode laser. Laser gak ono, sedino waras gak ono. Dulu Nabi Ibrahim khitannya pakai kampak. Kak, napa nek basane mriki napa? Hah? Cetel. Betel. Dulu Nabi Ibrahim pakainya pakai betel. Oke, larene. Gak apa-apa nak ucul, gak apa-apa nak. Sudah sembuh apa belum ini? Hah? Sudah sembuh. Oh, ditakoni sudah sembuh apa belum? Dikit. Berarti khitannya kapan nak ganteng? Oh, Sabtu kemarin. Kita doakan semoga anak ganteng ingkang ngarep niki kula didongakne sareng-sareng muga-muga dados putra ingkang soleh. Nabi Ibrahim itu dikhitan ketika umur 80 tahun. Mantun ngoten pakainya pakai kapak. Kalau jenengan bertanya, kenapa sih kok wong lanang niki tenggene Islam wajib dikhitan? Karena kalau jenengan tahu di buku-buku LKS, semerap buku LKS tabu. Buku-bukunya lari-lari sekolah itu kan ada pengertiannya. Pengertian khitan adalah memotong ujung terompet. Lho niku wah. Lha iku basa resmine niku kados ngoten. Memotong ujung terompet guna untuk menyempurnakan kesucian. Kenapa begitu? Karena kalau laki-laki pangapunten nggih niki kalau laki-laki belum dikhitan, itu posisi depannya masih tertutup. Maka fokus nggih, gak usah direken. Posisi depannya masih direken. Posisi depannya masih tertutup. Sehingga kalau misalkan sudah usia balik tapi belum dikhitan, pembersihannya tidak akan menjadi sempurna kalau tidak dibuka dulu. Apa? Bosone, dipelkek dulu. Aku ki golek basa sing halus. Apa dilepas. Boten dilepas. Kalau maka bingung kabeh aku. Maka penyuciannya tidak akan menjadi sempurna kalau tidak dikupas dulu. Harus dibersihkan dalamnya, makanya harus dikhitan. Tapi kalau sudah dikhitan, posisi depannya sudah terbuka, maka hanya dibilas saja itu sudah suci. Do you understand? Ya sopo. Loh, lah terus berarti pripun? Kabare lare-lare sing mboten dikhitan, akhirnya penyuciannya tidak sempurna. Lah terus pripun? Nek kesuciannya tidak sempurna, digawe salat yo gak sah. Ngoten lho Bu. Tapi insya Allah bapak-bapak mereka sampun khitan sedaya. Bahaya nek dereng dikhitan. Loh, lah terus mosok mboten saged disucikan tapi tanpa belum khitan nggih saged. Cuman kan sedina ping 5. Jenengan badhe ngupas sedina ping 5. Kan guys nanti sakit. Makanya gak ngapunten nyon sewu, anak-anak harus dikhitan agar penyucian ketika bersucinya juga sempurna. Ngoten nggih Bu nggih? Nggih adik sak mangke dengan harapan adik niki mantune dikhitan, dia sudah siap melakukan kewajiban sebagai seorang muslim. Salate gak bolong, ngajine gak bolong. Ibuke ngrungokno. Tapi ya insya Allah tiang mereka insya Allah kabeh wong apik nggih Bu nggih. Ora mungkin arek-arek iki dadi wong elek mboten. Insya Allah dadi wong apik kabeh. Harapan orang tua pasti kepengin anake do apik kabeh, dosae kabeh. Ternyata Bu, ada yang menggerakkan seseorang itu menjadi orang yang baik atau tidak. Apik mbotene wong niku ternyata digerakkan oleh satu hal. Apa itu? Apa yang dikhitan yang menggerakkan? Bukan. Yang menggerakkan ada di dalam tubuh. Namanya mudghah. Apa Bu?
Mudghah itu segumpal darah. Inna fil jasadi mudghah, sesungguhnya di dalam tubuh ini ada segumpal darah. Ida soluhat jasadu kullu, nak segumpal darah niki wawapi saawak melu api. Ida fasadat jasadu kullu, nak segumpal darah niki waw elek saawak melu elek. Apa segumpal darah itu? Hati. Berarti wong api niku digerakkan oleh hati. Jenengan berangkat tenggane mriki niat keapian, itu yang menggerakkan juga hati. Jenengan berangkat tenggane mriki tapi gak melu pengajian, mek melu jajan tok, itu juga yang menggerakkan siapa? Hati. Jenengan lungguh nang kene ngerungokno, itu yang menggerakkan hati. Jenengan lungguh nang kene kok mangan, itu lho dikira kalau gak ketok sebelah mriko. Itu yang menggerakkan hati. Sekujur tubuh ini yang menggerakkan hati. Makanya nek ana wong apik teko atine, ana wong elek ya teko atine. Lu tapi ana wong iku anu jahat, elek asline, tapi atine apik. Lan jenengan lo ketok tah. Ketinggal tah. Kelihatan tah. Ati kan mboten ketinggal. Nggih napa mboten? Maka kita berusaha sebaik mungkin ati yo apik, njaba yo apik. Karena yang menggerakkan luar ini adalah hati. Ada ingkang dikhitan sak menika, kita doakan semoga hatinya diparingi ati sing lembut. Ati sing apik, ben apa setiap perilakunya menandakan orang yang hatinya baik, hatinya bersih. Apa maneh babakan masalah ati niki rada sensitif. Rasulullah saja mengatakan bahwa hati itu ternyata kama yasdaul hadid. Hati itu ternyata bisa berkarat. Basa Jawa karaten, ngeyelen, neyeng. Sebelah mereka kok neyeng. Neyeng, hati itu ternyata bisa neyeng. Atine sapa sing iso neyeng? Kabeh. Kudu ngungu, neyeng. Kudu ijo, neyeng. Kudu coklat, neyeng. Gak kerungu aku. Ternyata atine kula jenengan iku iso neyeng kabeh. Lu nggih ta? Nggih. Hati kita itu bisa berkarat sampai ana sahabat tanglet tenggene Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. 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 Salam. Nek cara Surabaya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo-monggo pinarak nggih. Monggo diunjuk-unjuk rumiyin. Masyaallah. Alhamdulillah. Ya Allah. Kae iso bukae tolong. Alhamdulillah. Monggo. Unjuk-unjuk rumiyin. Nggih. Monggo. Jangan lupa minumnya larutan cap kaki. Hatinya baik, salah ya, wong ngombe kalau muni bocor. Jadi hati itu ternyata bisa berkarat. Cara mengobati karatnya gimana? Sampai sahabat bertanya, ya Rasulullah, kau berkata bahwa hati itu kama yasdaul hadid bisa berkarat. Apa cara mengobati hati yang berkarat? Kira-kira Bu, nek ati wis karaten, nek ati wis neyeng, obatin apa? Diamplas. Sopo dia? Hati itu kalau sudah berkarat, hati itu kalau sudah neyeng, kata Rasulullah obatnya ada dua. Ada berapa? Ono piro? Lo dicocokno basane ada berapa? Dua. Ono piro? Loro. Wonten pinten? Baleni maneh. Ada berapa? Ono piro? Wonten pinten? Sik tak bagi. Mriki regu A. Mriki regu A. Ada berapa? Ono piro? Wonten pinten? Regu A ki lemes.
koyo wong kakean utang. Regu B. Ada berapa? Ono piro? Wonten pinten? Api. Kale, loro, dua. Ada berapa? Dua. Regu C ya, regu C. Regu C lo kancane dijawili, ayo Mbak Mela. Ada berapa? Ono piro? Wonten pinten? Regu C iki koyo tua-tua. Hah? Sing menang B, gak padha ae. Oh, ternyata ada dua obat dari Rasulullah untuk hati yang berkarat. Apa itu? Satu, qiraatul Quran, senantiasa membaca Al-Quran. Yang kedua, zikir nyebut asmane Gusti Allah. Kira-kira nak jenengan zikir ngoten niku sehari semalam berapa kali? Oh, gak ngitung nggih. Masya Allah saking akeh nggih. Alhamdulillah gak percaya blas. Zikir saking gak tahu lho. Alah kula zikir gak ngerti artine percuma. Loh, lah kok percuma? Mboten percuma, Bu. Jenengan zikir gak ngerti artine ku gak percuma. Mas yo gak ngerti artine, waos mawon. Baca saja. Jenengan gak maca Al-Qur'an, gak percuma gak ngerti artine. Lah ngenteni ngerti artine kapan? Maca Al-Qur'an iku lho kapan? Emangnya jenengan pangapunten nggih, pangapunten bacaan salat mawon. Doa iftitah jenengan ngerti artine? Mboten muni mboten lho pede. Padahal tenggene doa iftitah itu kan ada ada kalimat yang sangat menyentuh hati. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Maknanya niku kan penak. Sampai kula nek kerungu bacaan niku mesti koyo kudu nangis. Inna sholati, sesungguhnya sholat saya, wa nusuki wa mahyaya wa mamati, ibadah saya, hidup saya, mati saya, lillahi rabbil alamin. Kalau pasrah sakleng Gusti Allah, saya berikan semua hidup saya untuk Allah. Kan ngoten, itu bentuk penghambaan di dalam kalimat itu. Nek wong Jawa niku biasanya maknane ngeten. Salat kula, ibadah kula, gesang kula, baca kula, kula pasrah dateng moro tua ya apa sih? Kula melok ae moro tua. Kula pasrah dateng Gusti Allah, kula pasrah ingkang ing kuwasa. Kan ngoten, pasrah dateng Gusti. Lah terus pripun nek gak ngerti maknane? Nggih mboten napa-napa. Nggih sing penting jenengan apal-apal nggih. Kadang-kadang lah gak apal pisan. Lho kadang-kadang wong tua-tua niku kadang nek dijak maknani, nek dijak ngerti atine kan kadang rada angel, mboten napa-napa, baca saja. Daripada gak maca Al-Qur'an. Jenengan nate muni, percuma maca Al-Qur'an gak paham artine. Lah ngenteni paham artine kapan yu? Baca saja Al-Qur'an. Zikir. Lah aku maca zikir gak ngerti artine, baca saja. Waos. Gak ngerti artine, gak apa-apa. Baca saja daripada gak baca. Emang jenengan kira sing biasanya mimpin tahlil zikir nang ndukur panggung ngerti artine? Urung mesti. Kadang menang gayane tok. Mari ibu-ibu kita berzikir bersama. Bismillahirrahmanirrahim. La yasmuku la khairu illallah. Takono artine apa Pak? Mbuh. Lah terus pripun? Nggih mboten napa-napa, gak masalah. Gak ngerti artine gak apa-apa. Jenengan semerap ta, lari-lari biasanya lak seneng ndelok orkes iku lho Bu. Semerap orkes. Seneng lho ndelok orkes. Kadang mereka itu karena suka sama budayanya saja. Suka sama lagunya saja. Gak ngerti sing nyanyi sapa, lagune apa gak ngerti. Padahal awak joget kabeh. Sirahe joget, tangane joget, awake bokonge takonono. Sing nyanyi sapa? Mbok. Lagune apa? Mbok. Syaire apa? Mbok. Pokoke
Pokoke. Pokoke. Astagfirullahaladzim. Sampai ono lagune, semerap lagune. Orang ngerti lagune, orang ngerti syaire, sing penting aku. Ini jam apa ini? Loh, kayak ngapunten Bu nyun sewu, kadang-kadang kula jenengan iki gak ngerti, tapi ya mergo seneng ae. Jangan sampai kula jenengan gak maca gara-gara gak ngerti artine sholawat. Jenengan kira mbak-mbak sing sholawatan isi suarane enak iki ngerti artine? Urung mesti. Koyone sholawatan suarane enak, masya Allah. Ya Nabi, salam alaika. Takonono artine apa? Mbok. Ya gak apa-apa, pokoke sholawat. Kok joget piye ta yu? Mboten napa-napa, sing penting maca salat. Lho, Bu jenengan semerap, apa maneh sholawat niku istimewa nggih. Sholawat itu satu-satunya amalan yang Allah perintahkan tapi Allah juga ikut melakukan. Apa sholawat? Jenengan maca Al-Qur'an, suarane enak iki maca Al-Qur'an. Terus ono rasa sumbung di dalam, semerap sumbung. Apa? Sombong. Gayane sombong. Dadi ana sumbung nang gone ati, ana riak nang gone ati. Niku nek maca Al-Qur'an sik ana dosane. Tapi nek sholawat suarane enak. Tapi nek sholawat yang dibaca sholawat dhek ana sombonge, dia tetap mendapatkan barokah dari sholawat itu. Kenapa? Saking istimewane sholawat. Ya wis aku meni sholawat ae gak usah maca Qur'an. Mboten begitu. Oh, terus gak ngerti maknane, mboten masalah. Maca Al-Qur'an. Oh, maca Al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Artinya apa? Mbuh, apa-apa, sing penting maca Al-Qur'an. Do you understand? Yes. Jenengan yes iku paham ta mboten? Mosok saking repoti nyambut gawe sampai lali ndongakno anak. Mosok saking repoti nyambut gawe sampai kula jenengan gak ngekeki anak contoh. Anak itu perlu contoh, perlu figur. Siapa yang dicontoh? Orang tuanya. Nyambut gawe isuk ketemu isuk, dalu ketemu dalu. Wah, sirah sampai dadi sikil dadi. Loh, pangapunten Bu nyon semerap lagune kita. Sirah nganti kanggo sikil. Gak apa. Nek lagu niki. Jangan tunggu lama-lama. Aku tak mulai ayu. Dijak nyanyi sholawatan siiran ra iso, jangan tunggu lama-lama kaya pinter. Nggih pun, ngeten mawon. Mangke nek jenengan gak apal, kula sing bagian nyanyi. Kula kersane diiringi kalih grupe, nggih. Mangke jenengan bagian apa? Bagian sholawatane. Nek sholawatan kan gampang. Sholawatane pripun ngeten? Sirah nganti kanggo sikil. Sholawatane Tala al badru alaina bin saniyatil wada wajib syukru alaina mada alillahi da. Saged sik aja diringi dhisik, tak uruki dhisik nggih. Cek gak mangke nek kula nyanyi jenengan bagian melu mburine. Nek pas reve pripun iku melu mburine ngene. Aja rumangsa ana donya golek bondo carane maneka werna. Saged? Awas gak iso. Senajan rekoso katon ina penting halal iku gak apa-apa. Ayo regu a. Regu a lo ngamuk nang kancane melu muni tambah. Ayo. Aja rumangsa ana donya golek bondo carane maneka werna
ngono lho. Najan rekoso katon ina penting halal iku gak apa-apa. Api regu tak nilai 95. Mantap jos gandos meh 100. Ayo regu B. Aja rumangsa ana daya golek bondo carane maneka warna. Gak enak ngurus. Balen di mana? Nadae ku ditepakno maneka warna ngono lho yu. Mulai iki gak enak. Ngene coba tak dukurno titik. Aja rumangsa ana daya golek bondo carane maneka warna. Ngono. Oh ternyata regu B iki vokale rodok dukur. Najan rekoso katon ina penting halal iku gak apa-apa. Alhamdulillah apik yu. Regu B nilainya 96. Regu agak terima. Hop, ayo. Rungokno sik, hop. Regu C iki lho ket mau wis ngene. Siap-siap ape muni wisan. Regu C. Aja rumangsa ana daya golek bondo carane maneka warna. Gak apa-apa Bu tua-tua. Najan rekoso katon ina penting halal iku gak apa-apa. Sik tak tambahi situ. Paribasane bendinane lauhe mung sambal tahu lan tempe. Giliran tahu tempe banter. Liyane pelan kok tahu tempe banter iku lho. Hah? Iya wis ya regu C 100. Dikurangi 99. Muni tahu tempe tok. Ayo Mbak. Sirah nganti coba nadane jaminan. Sirah nganti kanggo sikil. Olae wong golek duit. Kira munggah. Duit direwangi mondar-mandir. Awake mobat mabet sirah nganti kanggo karimun sikil lek gak gelem. Olae wong golek duit direwangi mondar mandir awake mobat mabet buru senenge urip ya sirah nganti kanggo sikil olae wong golek duit direwangi mondar mandir awake mobat mabet sirah nganti kanggo sikil olae wong golek duit direwangi mondar mandir awake mobat mabet lurus senenge urip sholawat shola al-badru alaina wajah syukru alaina mada alilajida shola al-badru alaina وجاب الشكر علينا
paribasane bendinane lauhe mong sambal tahulan tempe najan mangane saanane penting awak sehat lahir batine apa gunane akeh bandane nanging ora dadeke tentrem uripe akeh bandane salah gunane yang sarangke marang awake dhewe sirah nganti kanggo sikil olahe wong golek duit direwangi mondar mandir awake momen mabit guru senenge urip sholawat sholawat badru alaina ansariyatil wajib syukru alaina ada lillahi da البدر علينا من ثانيات الوداع وجب الشكر علينا وداع لله دا وداع لله دا. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya Allah. Nyanyi tak enak-enak no, sing ngiringi ya wis enak-enak no, jenengan mek ngene tok. Sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun apa lanjut? Kula pengajian ya tergantung jamaah. Jamaah semangat ya kula semangat. Jamaah lemes ya. Oh lemes. Pripun niki sampun apa lanjut? Biasane nek jamaah semangat jaluk pengajiane suwe niku ngeten badalillahi da ngono biasane tadi gak atik mandek di badalillahi da ngono biasane nek jamaah jaluk pengajiane suwe badalillahi da ngono Napa? Oh, ulangi. Moh. Emangnya nek kula ulangi jenengan purun tepuk tangan. Saestu. Ya Allah, sing tepuk tangan tak dungakne budal umroh. Ya Allah, sing gak tepuk tangan jenengan paringi sandale pedhot ya Allah. Masih tuku anyar tetep pedhot terus ya Allah. Watasane tepuk tangannya gak gelem. Mangke kula baleni malih tepuk tangan nggih. Jenengan lak saged nyautine sih, Bu. Niku lho, paribasane mendinane lauhe mung sambal tahulan tempe. Oh, iso ngono lho. Lah mau kok gak ono suarane? Najan mangane saanane penting awak sehat lahir batine. Apa gunane akeh bandane nanging ora ndadeke tentrem uripe. Kok nek mantuk ditakoni tanggane pengajian oleh apa tahu lan tempe. Masakan nggih? Ayo coba pari ayo Mbak pari pesane mendinane mau emong sambal tahu lan tempe ajan mangane saanane penting Allah sehat lahir batine. Cek mau aku melambene tok lahir batine. Ngeten, sakniki coba tangane kanan diangkat. Kanan. Sing gak ngangkat tangane tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Ngangkat tangan ae ora gelem. Angkat. Sudah diangkat? Ikuti tangan saya ya. Tutup. Buka. Tutup. Buka. Angkat. Kanan. Lah kanan kundi. Rono.
Mengke kula temen jenengan wae cegah bingung, angkat. Nah. Kanan. Lah, kiri. Kanan. Lah. Ojo melu muni lah. Angkat. Kanan. Kiri. Coba nggih, coba iso ta ora jenengan iku. Yuk. Paripesane bendinane. Kanan kiri, kanan kiri, ojo ngene. Dicocok nih, ini sebelah kan mentang-mentang ono musike paripesane lah bentinane ngono lho Bu. Haripas. Ayo Mbak, ayo. Yo sedaya paripesane bentinane lauhe mung sambal tahu lan tempe najan mangane saanane penting awak sehat lahir batine apa gunane akeh bandane nanging ora ndadekne tentrem uripe akeh bandane salah gunane yang sarake marang awake dhewe sirah nganti kanggo sikil polahe wong golek duwe direwangi mondar mandir awake moben-moben guru senenge urip salawat al-badru alaina bisa diakil wadah ngapunten nggih. Kula lak njaluk tepuk tangan. Sebelah mriki lho sak lambe-lambene. Napa ngono kuyu? Ya semangat. Saking semangate. Ya pun sing wau lambene melu. Tak dungakno iso budal haji. Alhamdulillah. Engko nek ditakoni karo tanggane, "Mbak, sampeyan kok iso budal haji?" Iya, soalnya mari muni. Alhamdulillah. Niki grupe kok yo enak. Asmane grupe napa? Mah? My Devi. Oh, nate ngiringi kula nggih. Oh, alhamdulillah. Ya mantap ya gono. Hah? Geng. Oh, geng. Makane gatek latihan kok ya mantap. Ding. Nggih, mugi-mugi sedaya sing hadir mriki angsal barokah selawat. Jane jenengan nek wayah selawatan gak apal selawate wis melu ae. Tola al-badru gak apal melu ae. Lah terus yo apa kan gak apal. Padha wae yuyu. Apa sing penting maca ya pasti kita semua pengen anak-anak yang apik kabeh nggih Bu nggih. Tumut kula bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Ping telu saben badhe salat. Nang mriki salate berapa waktu? Oh 5, berarti padha kaya Surabaya. Bekne anu mari nyanyi sirah nganti kanggo sikil salate dadi ping 6. Tapi mriki masjidnya nggih rame ngoten niku nggih.
Alhamdulillah. Anu jamaah sampai nang jobo-jobo ngoten nggih. Alhamdulillah. Gak ono sing nang jero blas nggih. Alhamdulillah nang jobo kabeh. Nang omahe dhewe-dhewe. Iku jenenge gak rame masjide. Niki masjide teng pundi sih? Oh, alhamdulillah itu mriko nggih. Bangunane sae mboten? Jamaah akeh. Ketorong buju ini. Alhamdulillah. Anak-anak mari kita didik bimbing ayo sing lanang jamaah. Cek zaman biyen niku malah nek mari maghrib ngoten nggih. Adzan Allahu Akbar pun sholat biasanya saat derenge adzan niku wong tuwa wis padha ayo sing wedok mlebu omah sing lanang ayo siap-siap jamaah nggih nggih. Yen ayo aja keluyuran saiki masyaallah gak peduli subuh zuhur asar maghrib isya HP isu HP awan sore dalu ana wong kaya ngono. Ngoten niku anake tok apa sak ibuke? Wonten ibu-ibu sing kaya ngono iku. Anak. Semerap kula. Pokoke tiyang ndugi ten mriki to nggih. Kudunge werna cok. Hei. Oh, iso werna ireng ya apa sih yuk? Mboten ngene. Lali aku. Pokoknya nek kula ngomong kudunge werna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoknya aja ireng. Gak oleh, kan perjanjiane ngono ket biyen. Baleni maneh. Ngene mriki ana ta wong isu awan bengi sing dicekel HP wae. Wonten napa kathah? Kok isu awan bengi HP, isu HP. Awan dalu ana wong kaya ngono. Tiyange ndugi to mriki. Kudunge werna jenengan ki musuh ta karo aku. Oh, tapi sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Adalah ya akeh iku kudung ireng. Ana kudung ireng sing jenengan maksud klambine werna kudunge sik meneng tak dolekane. Ana kok kudung ireng klambi ireng. Nang kene gak aku tok. Ayo tiyange sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Wis aku pamit mulih ae. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Maka kita usahakan anak-anak kita semuanya menjadi anak-anak yang solih-solihah, anak-anak yang ahli ilmu agama, anak-anak yang senantiasa menjadi qurrata ayun. Jadi macamnya anak itu ada 3. Ada berapa? Pun ngantuk dereng? Kok dereng terus? Macamnya anak itu ada 3. Yang pertama, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Anak itu iso dadi fitnah. Fitnah di mana? Fitnah di dunia, fitnah di akhirat. Kok bisa begitu? Jenengan lihat berapa banyak orang tua sing anake kakean pola, sing disalahno dudu anake. Wong tuane. Nggih napa mboten? Ono sepeda motor ilang, anake sapa iku? TV ilang, anake sapa iku? Ono tawuran, anake sapa iku? Rondo ilang. Wong tua gak melu ngelakoni lho, melu dindok-ndokno. Anak itu ternyata bisa jadi fitnah orang tuanya. Berapa banyak anak sing gak arep wong tuane, wis sukses lali karo wong tua. Wonten apa kata? Wis nikah, wong tuane dilalikke. Wonten apa kata? Nggih, mboten piye-piye. Nek anake apik kan ora bakal ngelalikke ibune. Ibu juga harus mengerti. Misalnya nggak ada anak lanang, sudah menikah, kewajibannya bukan menafkahi ibunya, tapi menafkahi istrinya. Wong tua kudu ngerti. Ono mara tuwa karo mantu gak akur. Wonten apa kata? Tukaran. Nusak dulur. Pangapunten Bu, mara tuwa kalih mantu itu kan sudah jadi keluarga. Menikah itu kan bukan hanya menikahkan 2 orang, tapi menikahkan 2 keluarga. Mantu karo mara tuwa iku wis kaya untuane dhewe. Mantu karo mara tuwa sledot, encap, plorak, pecucah, prengat. Ana wong kaya ngono. Tiyange ndugi to mriki? Kak takok kudu ngopo.
Innama amwalukum auladukum fitnah. Anak bisa jadi fitnah. Yang kedua, anak itu bisa jadi musuh. Musuh maksudnya bagaimana? Musuh di akhirat. Jangan semerah mboten pernah keringi ayat niki. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Jenengan asale nang surga, anak gak terima. Wa qalu rabbana do Gusti pangeran kula. Ya Allah ya Tuhanku, kok bisa orang tua saya masuk surga sedangkan saya masuk neraka? Padahal saya masuk neraka karena kedua orang tua saya tidak mendidik saya. Orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke masjid, orang tua saya tidak pernah mengajak saya ke musola. Bahkan saya anaknya orang Islam disekolahkan di sekolah yang non muslim. Fa'adalluna sabila, sungguh menyesatkan kedua orang tua saya. Rabbana atihim di'afaini minal adab, berikan kepada mereka 2 kali lipat siksa lebih pedih daripada siksa yang kau berikan kepada saya. Bahkan mereka juga ya Allah yang menjadikan saya tidak paham ilmu agama. Mereka yang menjebloskan saya bisa masuk neraka. Sehingga saya juga. Lah salah wong sakmene kae lho wajahe ngene kabeh. Oh itu anu fokus ya Bung ya. Yang ketiga, anak itu ternyata bisa jadi qurrata a'yun. Ini yang paling disenangi. Napa niku dipandang menyenangkan. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Apa nang dina? Berangkat riyen badhe ngaos. Seneng napa mboten? Assalamualaikum Bu. Berangkat riyen apa nang dina? Badhe mendem Bu. Susah. Makanya kalau jenengan tenggene mriki ndonga sareng-sareng mugi-mugi adik dados anak ingkang soleh, putra-putri kula jenengan dados putra-putri soleh-solehah. Amin Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sing doa sinten? Ada? Apa kula? Ada? Ada yang doa? Monggo ditutup kalian doa. Jangan mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Mari tradisi mengangkat bokong sebelum ditutup doa kita hilangkan. Ngoten nggih Bu nggih. Monggo Al-Fatihah riyen kagem sedaya almarhum almarhumah kula jenengan. Mugi-mugi almarhum almarhumah keluarga kula jenengan ingkang sampun sedo diterami sedaya amalipun, diampuni dosanipun bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma ishhad syafi wa afiyatal mu'afi la shifaa illa shifaa'uka shifaan la yughadiru saqaman wa la alama. Ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyunaken ngapunten sedaya lepat-lepat kula. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Jangan lupa minum larutan cap kaki. Kawula tutup al-'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin. Sareng-sareng kita ucapkan untuk hasanah pada itu antara punya aja wilayah itu saat sudah bisa masalah itu juga yang Allah amin Allah amin dan
Atau banyak sebagai panjang itu dimulai sama barang-barang dosa tidak akan Tuhan. Orang sabaran sedaya di bawah Allah Taala. Abicoro juga bicara sama-sama kelampai kan bisa ikat